Botone ya, sakmene ana kewan iku ya, iku ana ibrah pelajaran bagi diri kita. Kowe ngombe saka jero wetenge sing rupane susu. Susu niku bahan dasare apa? Nimbani parsin. Parsin niku napa? Letok. Wadamin. Damin niku napa? Getih. Getih sing jenenge susu niku kombinasi darah sama kuwi sing mbok ning Gusti Allah iso dadene labanan kolison saigolisaridin iso dadi barang sing enak iso nyeger. Ning kita iki ra susu. Sudah. Aku ra jeluk saya, kita tuh bingung boleh. Jadi susu niku antara saiki ambunan susu niku lah ambune kaya perembus ngono to. Lah niku letok, sampeyan ambunan letok karo susu nek padha. Saniki bayangno susu nek getih niku haram. Letok niku hukume najis. Ning dikombinasike Gusti Allah diproses nang jero wetenge kewan. Niku iso dadi susu dadi suci. Maksud